Piye? Sapa? Mau nih Mbak Tatin iki kaya ngono kok disenengi mangko bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedakne ra wayang karo dalang? Hah? Kok esesane lho. Sing ngomong sapa? Iki cangike iki. Cangike iso ngomong saka sapa? Saka dalang. Nek warga mriki kan ora ngarani aku dream. Hah? Ngarani mboten Pak Bu. Nggih. Ora ana warga kene ora ana. Wong kowe ora ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa sing bener Pak iya. Dalah. Ah ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi ki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Arep ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Apa? Jenenge Mas Tulus, awake masalah kari lunglit tok. Ora yo padake saiki wis Awake rada lemu. Loh, sampeyan iki wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpang tahu. Tahune iki. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ketau ketoke ngewangi ning kok malah jelema. Monggo Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cumawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cumawis. Aja mbok tawake tak boronge dhewe. Wah, iki uga ana bintang tamune no. Iya apa? Heeh. Sapa? Ya kuwi kaya 2 taun sing kepungkur, ya kuwi Pak Haji Sumarbagio Gareng. Iya. Terus sing putri yen 2 taun kepungkur Mbak Elisa saiki genti rasa ya kuwi Mbak Tatin Titot. Wah iya, heeh. Iya, njur diaturi jumeneng ya kuwi Pak Sumarbagio Gareng. Terus dibarengi karo udan men ora kendho semangate, men kiprah blendrong. Ya apa? Heeh. Sing adate Pak Gareng li kiprah gagahan ki ijen men ana warna yang lain tak barengke karo anakku wedok ya kuwi Mbak Okvalica. Iki ya saka lulusan tari ISI Surakarta. Joget gagahan ya iso, insyaallah iso. Mula dipamerke marang warga masyarakat Kemiri sedaya. Oh iya. Monggo Mas, blendrongipun dados. Ya Pak. Thank Luar biasa ini. Oke. Pripun sampun terang dereng ngriku? Nun? Dereng. Mpun apa dereng, Pak? Dereng. Ampun dipaidu. Udan niku saking banyu, banyu niku penguripan. Muga-muga niki dipun ijabahi dening Gusti dados penguripan ingkang sae kangge warga masyarakat Kemiri sedaya. Nggih. Pripun Mas Gareng? Nggih niki sik. Niki kajenge ketok kula tak munggah sik. Nggih. Nah, ngeten nggih. Cetha niki cetha. Cetha. Nggih nyuwun pangapunten. Saderengipun nggih alhamdulillah puji syukur saged sowan mriki malih Mas. Nggih. Wong nyatane nggih pun wungsal nggih kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sowan mriki sareng kula. Kaping kalih ning kula nggih ngemutaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih hitungan Jawa niku kudu genep ping 3, Pak. Lah telu ki napa genep malah ganjil no niku? Lho nek yen wong Jawa ki hitungane ganepe ki ping 3. Nggih. Ora angka ganep ning hitungane ganep ping 3. Heeh. Nah, saya-saya Pak Lurah Pak Nurdianto menika sampun 2 periode insyaallah. Nggih. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk 3 periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun tetep guyub rukun, mboten namung ping 3 ning marambah makaping-kaping anggenipun nguri-uri lan ngurip-urip budaya wayang. Ngoten nggih ning niki jenenge tontonan mboten bobor yen cara Semarangane. Nggih. Niki masyarakate sing rawuh mboten mung penduduk utawa masyarakat ning desa Kemari niki. Kemiri. Apa? Kemiri. Kemiri iki yen penduduk kene asli iki desane Kemiri. Aku kok Semarang rene iki Kemari. Oh iya. Maksa plesetan sampean iki ora. Iki tadi melune lak kecamatan Buburan to iki. Nun? Kecamatane Buburan. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur iki padha wae. Iya. Iki wah luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda taun sing kepungkur 2 tahun kepungkur. Leres. Wah aku ki nganti meh lali yen tau ditimbali rene. Wong duwite ya wis entek kanggo mantu. Iya. Mosok mantu entek kudune bathi lek mantu ki. Aku ngerti watakmu angger ketoke sepijok mantu undangan ngono. Wong mantu kok proyek. Mantu ki nawaitu ibadah. Heeh. Nikahake anak. Ora beda kaya Pak Kades bengi iki lak ibadah ujube. Leres. Nadyan biayane kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Wah Pak Nurdianto ki jan betul-betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur kuwi memberi cahaya. Heeh. Dian kuwi pepadang. Bener. To kuwi nata, dadi beliau menjadi kades kuwi nata memberi pepadang lan cahaya desa Kemiri. Wah, iki Pak Nurdianto. Nurdianto. Nggih, desane Kemiri. Apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. Kaki kabupatene melu Ponorogo. Leres, nggih. Ewadene kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. M masyarakate guyub rukun. I iki isih nglestarekake budaya bersih desa, rasulan, apitan lan liya-liyane. R rame kahanane bengi iki mergo gelar wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi. Terakhir I iki bengi ana garenge sing saka Semarang. Wah, sing meksa katut jenengan kuwi. Katute kudu digaris bawahi nganggo Semarang, Mas. Mergane? Mergo saiki gareng ning ndi-ndi kabupaten kota wis akeh. Oh iya. Nggih. Lah ya ora apa-apa wong jenenge ngedum rejeki. Leres. Kaya Pak Kades kene iki lak ibarate ngedum rejeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dana rasa, dana driyah. Ora lokak bakal saya kebak Mas Gareng. Pancen panjenengane Pak Kades ki orang yang sudah siap menjadi kades. Buktine apa siap menjadi kades? Sesuai dengan jabatan beliau kades. Kades itu orangnya harus memenuhi syarat 5 huruf ini. KADES. K. Karakternya harus baik. Karakter ki sifate kudu becik. Kuncine niku nggih. Nah, A, akalnya harus pintar. D, dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. E, ekonominya harus mapan. Terakhir S, spiritualnya harus tebal. Wah, kuwi artine kades. Iki Pak Nurdianto ki kuwi. Iki memang tak lem-lem ki tenan Pak Nurdianto bengi iki tak lem pokoke. Sebabe apa kok dilem? Tekodok wis disuguhi gule karo sate. Enak ta? Aku kolesterolku pas dhuwur e. Ya maksa tak buntel, Mas. Go mulih. Go mulih no edan suguhan. Ponorogo Semarang ki adoh teko Semarang dadi apa gulene? Loh, sing nglegake sing nyuguhi. Disuguhi ora dipangan ki gelo piyayine. Tetep tak buntel tak gawa mulih. Tekan omah tak dol. Loh. Sampeyan iki dagelan kondang laris moko adur gule lho. Sik to, apa wong dodolan iki kudu wong sing ora duwe? Wong sing duwe ya entuk dodolan. Nek ya ora patut diparingi saka panitia kemiri kon njur tekan omah didol. Lah weteno yen aku butuh dhit ta. Lho nyatane karo Pak Lurah ya wis dilunasi sore mau. Lah mergo wis lunas ki aku golek tambahan. Malah ora tenan aku tenan matur nuwun tenan ditimbali rene nek wis tombo kangen Mas. Nggih, ning ora mandek teko semene lho Mas Gareng. Bape desane lak Kemiri wis kok terjemahke kok jabarke. Kecamatane Jenangan. Apakah kepanjangan dari Jenangan? Je. Je ki jenenge camate mbuh aku rung tepung. Mergo rung tau nimbali. Lah. Nang. Namun demikian lha iki. Tetep panjenengane ya rawuh bengi iki. Nganti ora nimbali tak enteni. Dagelan kok ngincim ora? Ora ngincim piye mosok lu kadese wis nanggap kok camate rung nanggap. Yen aku ya isin. Lho, kok sik to? Kades bersih desa ki mergo disengkuyung karo warga. Lek Pak Camat dadi kepala ning kecamatan apa eneng kok bersih camat ora eneng? Yo dianake. Dianake piye? Bersih kecamatan dianake. Anggarane? Lho, kok kades? Kades piye? Engko sing urunan kades-kades. Lho, Kemiri urunan saka warga akhirnya ditutup karo Pak Kades. Engko lek urunan kades-kades sak desa, sak kecamatan Kemiri, sak kecamatan Jenangan. Sing nutup kok sapa terusan? Lho, sing anu sing matur anu warga lho Pak, sanes kula lho Pak. Pokoke sing baku ki camate ya kudu nanggap lho. Kowe iki tak promosike kok. Kowe Pak Camat nanggap tenan kowe melu apa ora? Ya melu wong ya rombongan kok ya. Lah ya kene ya butuh wong kere kok sombong. Kowe iki rong jagongan karo Pak Camat to? Urung. Aku mau jagongan sore mau nalika panjenengane sambutan. Nggih nggih nggih. Panjenengane anu Pak Dalang insyaallah mangke duka mantu napa syukuran kula badhe wayangan nimbali Ki Cahya Kuntadi komplit klasik tanpa dagelan. Pak Camat niku. Pak Camat pinarae teng pundi to? Pak, pitados mboten pitados, wayangan tanpa gareng udan deres, Pak. Niki mergo enten kula udane mandeg. Iya. Nek mau karo Pak Camat ditambahi ya. Apa? Kula ngusulke mbok mawi dagelan gareng-gareng. Oh nggih, siap mawi gareng Pacitan. Pak Camat ki ora seneng sing KW. Senenge sing original lho Pak Camat. Gareng ya original. Heeh. Oh. Tandane gareng original ki apa? Ya biarkan penonton yang menilai. Oh iya. Jangan saya yang menilai kok ndak dikira aku sombong. Heeh. Dadi yen aku ngene iki yo apapun saya lakukan setulus hati, Mas. Nek lek dalang ngeten lho Mas Gareng. Pamane bapak kula Mbah Sukron Suwondo ya. Panjenenganipun sampun senior. Ketika ada generasi kaya anak-anake kados kula lan generasi muda, pasti akan di apa kuwi didukung, disurung supaya lebih eksis. Padha kali jenengan, gandeng jenengan pun dadi gareng sukses sing original, kudune yen muncul gareng liya-liyane, sing liyane ditawakake men iso laris. Ya kuwi benar. Dan saya sudah lillahi ta'ala nurunke ngelmu maupun figur gareng. Kowe ngerti? Iki cerita sesungguhnya terjadi pada diri saya dan ora munamuni iki terjadi di tanah suci, Mas. Piye kuwi nalika jenengan? Nuwun sewu kula crita riyin nggih. Nggih. Rikala kula teng Masjidil Haram, teng Masjid Masjidil Haram, nggih. Kula salat teng jaba masjid. Niki sak ret niki mboten enten sing nganggo sajadah, siji-siji mboten enten sing sajadah. Nggih. Delalah enten wong manca, kula mboten ngerti niki wong pundi. Nggawa sajadah digelar teng ngarep kula. Dheweke trima salat ora nganggo sajadah. Niki sing dadi kula terus nurunke ngelmu gareng teng wong liya nu nggih niki. Mergone napa kula terjemahke, Mas? Nggih. Sakmono akeh wong sing disilihi sajadah goraku, dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Berarti saya harus memberi tempat pada orang lain untuk beribadah miturut kagunane utawa kebisanane dewi-dewi. Oh ngono. Ning aku malah tuwuh tandha pitakon, penuh dengan pertanyaan. Pertanyaanmu nggo. Banyak jamaah di situ kenapa yang diberi sajadah kok panjenengan? Apa mbiyen nuwun sewu aja nesu lho. Sampeyan ketika haji ngene ngangge baju ikram ngene jenengan nggih raine putih ngoten niku. Yen raine ora putih. Terus ning ragate rono nganggo rai putih iki. Oh iya. Berawal dari rai putih akhirnya memutihkan hati ke tanah suci. Nah, ya. Tadi jangan ngene lho Mas. Pripun? Jangan melihat pekerjaan orang atau jangan merasa berkecil hati dengan pekerjaan kita. Betul. Tekunilah, telatenono pekerjaan kita walaupun orang lain menganggap hina atau menganggap kecil, tapi kita serius dalam menangani pekerjaan itu. Paling tidak kita diberi pelajaran arti hidup. Ya, nggih, leres menika, leres. Lho, nggih. Ngene tak rewangi kok ngene iki. Nggo makani anak bojo, Mas. Dadi jenengan cetane sampun haji, nggih to? Nggih. Benten kalian rumiyin, gandeng sampun haji, menawi rumiyin menika anggere jumeneng kali bintang tamu kalian sinden-sinden menika mak-mek. Gandeng sampun haji tur mriki Ponorogo banyak pondok, kudune ora iso ngangge cara kaya mbiyen. Demek sinden ki hobi. Kok iso hobi? Tegese hobi ki demek sinden ya terbatas pada dunia tontonan, ora tekan batine. Oh iya. Aku ora duwe perasaan utawa pikiran sing negatif. Tenan. Lho, nyawang Mbak Tatin sing blenuk kaya ngono kuwi blas ora ana ketertarikan. Ya mung ngelek idu. Aku ki meh omong resik, kemersik-resik, engko yen terjadi hal yang negatif kok ndak diwelehke wong. Lumaku lumrahe menungso. Ning paling tidak setelah haji ora ketang mung 5%, 10% ada perubahan positif terhadap diri saya. Amin ya rabbal alamin. Kowe rasa takon aku dagelan kowe munggah haji kowe terus dalang kapan munggah haji? Ayo tak balik wis saiki. Ayo. Loh, ya suwane genah sepuh jenengan pamane dhisik jenengan iki memper. Aku iki munggah kaji ora tak omong-omongne kaya jenengan. Kok sik to? Munggah haji kok pathokane umur ki piye? Loh, otomatis kan ya sing daftar ora otomatis kok kaya mobil we otomatis. Munggah haji ki ora terbatas umur, enomo ya entuk. Oh, ngono. Kar kowe niat apa ora? Niat. Wis daftar aku. Lho, daftar ki kabeh wong daftar, nyelengi apa ora? Lha mbuh Bu Kesi sing nyekel duwike ya. Kene ya wedi karo bojo. Ora, kabeh ki rejeki, Mas. Nggih. Dadi wong iso rono ki kerejeken salah satu unsurnya. Nggih, leres. Oh. Nah, gandeng enten Mbak Tatin men saya regeng men saya gayeng nggih to. Nggih. Tur ya dinteni karo piyayi kene aku nggumun ya. Lek sinden liya-liyane iki trincing-trincing ngono iki pamane ditresnani karo masyarakat lak memper. Lho piyayine kaya dream kaya ngono lho. Jangan melihat body. Lah terus lihatlah Di balik bodi itu ada kelebihan apa? Oh, ngono. Iya. Apa kelebihane? Ya takono dhewe, paling ora lah ya gajih. Ha iya. Sandung lamur, tetelan. Nggih. Wong pancen imut-imut niku. Imut. Monggo dayohe teko, monggo Mbak Titin jumeneng ya. Kengkangos. Oh. Weh. Putri. Aku tinggal mapatno. Gelang ngoploso. Kawe isin lakake golek salin. Bila iki wajib Koto pitik Sugeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Wah. Sugeng dalu. Nggih. Sehat nggih Mbak nggih? Sehat. Demenake ya. Hah? Demenake. Oh, demenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayu dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak De Gareng. Apa? Aku jek lingguh nang kono lho urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Hmm? Sapa? Ngonokan kuwi to? Mau ngandhake pini piye? Sapa? Mau nih Mbak Tatin iki kaya ngono kok disenengi mongko bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedakne ra wayang karo dalang? Ah, kowe lempar batu sembuji bokong. Tangan. Oh iya, tangane ning mburi bokong. Kok esesane lho. Sing ngomong sapa? Iki cangike iki. Cangike iso omong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso omong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Arep nyalahne warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan ora ngarani aku dream. Hah? Ngarani mboten Pak Bu. Nggih. Ora ana warga kene ora ana. Wong kowe ora ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Malah luwih parah lho. Lho ning lak larang timbane. Larang ki pira wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku pira ora ngerti kok. Lho kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus pira-pirane ora tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Kae gur makelar. Makelar wo, mangko iki guntinge landhep tenan iki. Ora mung gunting kuwi apa peso cukur. Cilik ning cus. Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah kok digolek pasaran malah ngelek-ngelek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tau nekke makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku kok ora menurunkan. Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin, apa kowe arep garengi dhewe? Lho, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Heeh iya. Wong iki ora ana apa aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak De, tak ewangi, kowe tak ewangi. Ewangi ning kuwi padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngilani? Mulane jenengan lah artis. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Lek mangan aja akeh-akeh, olahraga aja keri. Mosok malah saya laris awake saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa sing bener. Pak iya. Dalah. Ah ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi ki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik, pertanyaannya, Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Eh, arep ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Aku ngomong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to, Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan, nek umpamane gedhene semene rak ya malah rasah dadak aku kasur to, Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu ya, lemu makmur ayem tentrem loh jinawi Kertoraharjo. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Apa? Jenenge Mas Tulus. Awake masalah kari lunglit tok. Ora yo padake saiki wis Awake rada lemu. cilik. Loh, sampeyan iki wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpang tahu. Tahune Iki. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ket mau ketoke ngewangi ning kok malah jelema. Monggo Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cumawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cumawis. Aja mbok tawake, tak boronge dhewe. Wah. Garenge rakus kuwi jenenge. Aku seneng kok karo genduk Tatin ngene iki lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Heeh. Oh. Mula akeh sing tresnani. Kok kok iso ngingon jlombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku ngelok salah. Kok sik ta? Lah ngono nek sapa ngerti mau ya mau dadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo cen bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah iya, tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus? Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa anane yen kowe iki bocah apik. No. Apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Nggih. Nggih, Mbak Tatin, matur nuwun sik menyapa warga masyarakat Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Nah, yo Nggih, karana panjenengan kula saged sowan wonten Kemiri menika, Pak Dalang. Kudu Nggih, kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaraken kula, nggih. Lambemu padha karo Gareng. Lho, aku ora melu-melu, aku ora melu-melu iki omong dhewe. Aku ora ngejok-jok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Reng. Oh, kok mempengaruhi wong iki omonge omong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. Lantaran apa-apa ki dalane rejeki, Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rejeki Tatin. Nggih. Nggih. Dungane piye, Mbak? Nggih, kagem masyarakat wonten Kemiri sedayanipun. Kecamatan ngendi, Mbak? Jenengan. Wah, hafal pisan. Jenengan apalah? Kene iki Kemiri jenangan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Amin. Ngono, dadi ngrangkep iki pokoke. Parikan to nganggo parikan to, Bren. Mangan roti cacahe 6. Heeh, betul. Layak lemu akeh, Bang. Mugi warga Kemiri tansah ayem tentrem. Amin. Ngono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus? Iki mau lho, lagi tak ombe iki mau lho. Pariane apa? Ora, Batangane. kopiku kurang legi kok. Tak kira kok ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih Pak Bu nggih menika wujudipun Tatin Titot menawi jenengan dereng kenal nggih nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo Daerah Istimewa Yogyakarta nggih. Enten iki. Apa ngapa? Aku kan ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin Titot. Papat malah. Oh, malah papat ya? Catur netro. Catur netro. Nggih, menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa Pak Yoyo? Siap, Mbak, menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut Gareng. Ora ding, kleru tak tambah dhewe, Reng. Sorry, Reng. Nah, saploke. Entuk gareng cadangan. Lagunipun tembang kangen, Kring Sret Budal. Lah niku semboyane. Nggih. Kring Sret Budal. Nggih, mergo hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku. Amin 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken sambel kemangi. Kula kintenaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa Mbak rapati jelas iki? Ki apa iki? Jane iso maca apa ora iki? Tulisane ora jelas kok ora. Nggih. Saking kula. Alah tunggale. Jajal iki iso maca apa ora? Oh nggih. Oh nggih piye? Pacane apa kok oh nggih? Lah nggih oh nggih kok semrawut. Niswi. Oh, apa? Niswi. Piye? Glebot Kerajaan Kemir. Pak D sing bener le maca iki. Misni. Misni. Nah, saking kula Misni Glebot. Glebot Pak. Heh, pundi Bu? Glebot. Glebot Kerajaan Kemiri. Oh, ya. Menika nyuwun apa? Aku wedi ana duwite. Dengaren biasamu. Ya wis kene ora apa-apa. Kekuasane dalang aja ngono kuwi. Keren. Oh iya, iya. Tatin kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus yen awan dadi kotak masjid kae. Kotak amal. Salam Mas Cahyo, kula nyuwun gending podang kuning dipun bawani. Nggih. Sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Nggih. Matur nuwun ibu-ibu sampun ngladosi kala wau. Nggih, mau ya wis foto-foto ta Pak De. Wis. Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh rumangsaku aku ganteng dhewe. Kaya ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbah Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang matur nuwun. Nggih. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, sambel kemangi bisa, tembang kangen ya oke, podang kuning boleh. Nggih, napa Pak Bu? Podang kuning oh nggih. Podang kuning ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, Dar sini. Malah ndelokne wae lho. Ngagem bapak menika Pak. Nganggo kompliti. Adoh-adoh tak undang ke Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh kowe iki omahku lak Sentolop to. Sentolo kok Sentolop. Oh, Sentolo to. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud temung paksi goleke tangan. Saka apike ya, Reng. Heeh. Halus manis nang semake nderek wungon Pak Dalang mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Mas Taslim. Wah, mesti. Ugi Caksi Lover Ponorogo. Oh, jan kondang temen to iki Mas Taslim nang ngendi-ngendi ana penggemare. Pancen iki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal deh. Oh, nggih menika malam hari ini juga di streaming nggih. Wonten Kuntadi channel menika sampun nembus 6.000 berapa gitu nggih. Luar biasa menika nggih. Cair lho. Cair. Cair apa? Niki mau saking Pak Waris Sugiono, ugi saking Wah, iki bocah dengaren. Jogja Monitor siap di Kuntadi Channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Orcarus Alaso. Wah, iya. Aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lah aku ngejak kowe dhek cemburu. Ayo. Oh. Tenang sa, iki du tipeku sa, santai sa. Tipene Tipemu apa? Gayane ora. Tipene tipeku kaya Pak De Gareng ngene iki lho. Ora, tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene yang cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya. Iya kok ya jan. Wasewinggen kala lanang. Mau-mau ya iwuh apa wancine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngopo lho iki ya lumayan lho Pak De. Oh, mau. Tolong Mbak, aku siji diwadhahi tas kresek ya. Mas, aku loro ya Mas. Iya loro pojok kono Mas. Goleki si podang jenah. Ya yo ya yo. Ibu bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi amba. Ya Mbak Tatin gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe ndak dikira aku nggo makelar atau korupsi nya tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan aku iki tau kira ora. Nggih. Wong kok ora adil blas. Loh, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus Sing 100 awakmu, sing 100 nggih paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. Oh, terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak De, Pak De Gareng melu nyumbang apa ora Pak De? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbang. Oh ngono. Lah iki berarti aku disumbangke apa disai? Saiki sik. Sai sik. Heeh. Oh, iya. Terus dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak. Apike ngendi Pak Apa De? enek kuwi? Oh iso wae wong duit iki dianakke ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, celeh kene sik ya. Dikir aku kok. Caya kan kaya jenate. Piye? Ngapa? Arep bangun-bangun ngenteni sumbang. Telas niki wae Mbak nggih. Pripun? Telas niki wau. Sampun Oh. bola. Iki jane iki gatekke sapa to ya? Aku gur ngecek ngono lho. Ayo. Salamun wong ana wae. Monggo lho Mbak, dar lho Mbak. Monggo. Ora usah mikirke do maem iki jajake pengen dalange pengen niku Pak. Ra, aku iki lakoni lek ngene iki gur ngombe tok. Ngombe tok ora kena maem ta? Ra. Dadi dalang sing apik iki melu tirakat kaya panitia kaya Pak Lurah ngono kuwi karo ndedonga muga-muga rampung wayangan warga masyarakat Kemiri sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin, amin, amin. Ora Jadi ya bintang tamu barang kudune ora mangan. Nirakati sing nanggap. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus? Dipeksa karo Pak Kades. Dahar Pak Gareng dahar. Engko aku daraki ora rahab, ya tetep tak pangan. Oh iya, Mbak Tatin aja dahar lho bar iki. Aku memang belum, ayo. Lah ya bar iki aja dahar. Terus tekan kapan? Ya nganti sak rampunge wayangan. Terus nek aku semapet sapa sing gendong? Aku. Ning ora kuat ding aku. Ini mengarang gendong lho ket mau. Tatin aja mangan, mengko lak dipangan. Ayo. Wis ora krasan. Keluyuran anggole isih tak sayang. Sebelah sisih bebungah yen kelakon dadi duwe atiku kekiwang liyan yen sipodang andut ati kepranan ora atiku sanes sayang tuturan tak sranani sono rikat kula sebat. Pak Harnoto, Kepala Desa Tenggarong, seberang Dugeng Laras, Pak. Oh. Ayo, Dik. Siap Mbak Tatin. Mangke jenengan kudu fragmen karo Pak Gareng niku kersane panitia ngoten niku, ning jenengan bisa menyusun kekuatan dulu, istirahat sebentar. Oh iya. Lakonnya apa ya nanti ya kira-kira ya? Ya. Hitungan dhewe. Trisirah Pak Dalang. Trisirah. Terserah. Terserah. Ah iya. Aku ki apa-apa tadah kok. Nggih. Wong jenenge wah jan. Oh ya ora maido ya ditimbali nganti tekan kene suarane ya tus. Becik apik, Mas. Cetha intonasi terbaca. Nggih. Ambak nuwun sewu piyayine pancen ya rada lemu, ning lelewane iki pancen milangoni. Mula akeh piyayi-piyayi sing gemes karo Mbak Tatin kuwi, ngono. Heeh. Pancen sapa jenenge iki mau? Tatin. Tatin. Titit apa? Titot. Titot. Heeh. Iki memang anu apa petingane nggon swara. Iya, Oh. Wah, nek ya ngladeni Tatin wis menggeh-menggeh aku wisan. Mergo apa? Umur. Ya, jejere wis sumuk lho iki mau, Mas. Jejer tok wis sumuk. Sumuk kaya cedhak mesin open kok. Lah iya. Saking semangatku. Nggih.